Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya ba'dah amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh saha penisepuh ingkang kula hormati, para mubalig dari Jamu Kota Semarang kang kula tresnani, para hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin, wonten ing dalu punika kula njenengan sedaya tasih diparingi kesempatan kalian Allah Subhanahu wa taala dumugi wonten ing menika majelis kangge sesarengan nglajengaken kegiatan rutin kula njenengan sedaya setiap malam Selasa kliwon, kegiatan mujahadah. Mugi Allah ridha, mugi kula njenengan sedaya diseduluraken awit donya dumugi akhirat. Mugi ingkang tasih sakit enggal sami sehat. Mugi virus corona enggal ical saking negara kula njenengan sedaya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah salajengipun kangge ingkang titip akikah inggih punika Ibu Siti Budiyarti binti Sarno. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderengipun kula lajengaken enten sekedhik pengumuman. Bila insyaallah wonten ing kene Ponpes Al Ikhlas Pedurungan Lor Semarang wonten ing kene masa liburan sekolah menika badhe diwontenaken kilatan liburan. Selama niki kilatan niku posonan, biasane kilatan posonan. Tapi insyaallah wonten ing kene Ponpes Al Ikhlas menika manggih masa liburan sekolah diwontenaken kilatan liburan. Dari lari-lari jenengan ingkang wayah liburan niku nak namung dolan rekreasi niku biasa. Tapi liburan kok ngaji kuwi lagi luar biasa. Nah, ngoten. Liburan gawe ngaji, ngoten. Insyaallah ingkang badhe dipun waos inggih punika kitab setunggal Hukuku Zaujain. Nerangke bab hak suami istri. Niki mangke sing ngoske kula piyambak sing wis tuwa sing wis nglakoni dhewe. Nah, ngoten. Maose wekdal sonten setengah gangsal. Lajeng malih kitab Al-Hikam wal Mawaid ingkang maos Ibu Hajah Munifah garwa kula. Lajeng kitab malih Adabul Alim wal Muta'alim. Niki Adabul Alim wal Muta'alim karanganipun Mbah Hasyim Asy'ari. Menika ingkang maos insyaallah Gus Barik putra kawula. Dados Gus Barik maoske pagi jam 8 sampai jam 9. Istri kawula Munifah maosaken jam 9 sampai jam 10. Kula maosaken wekdal sonten. Nah, ingkang badhe nderekaken offline saged dugi wonten ing kene Ponpes Al Ikhlas. Ingkang mboten saged offline saged nderekake online. Wong zaman sakniki ngoten niku. Ngaji ning HP mawon saged. Ora iso mara ning gonane cukup nyetel ning gone FB Abah Ulil Albab utawa teng kene YouTube Abah Ulil Albab utawa teng kene FB Ulil Albab Sehun utawa teng FB Munifah Albab utawa wonten ing kene FB Ponpes Al Ikhlas. Insyaallah disiarkan secara langsung ngoten. Nuruti mongso, pancen mongsone sakpunika ngaji mboten namung langsung oleh online.
Lah barokai pripun kok? Ayo anggere atine nyambung insyaallah barokai ya melu nyambung. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saat punika tasih wulan Syawal, kula njenengan sedaya sekaligus meringati halal bi halal. Halal bi halal punika merupakan tradisi asli Nusantara. Dados menawi kula njenengan sedaya wong Indonesia kok ora gelem melu nglestareke tradisi Nusantara, kula kuwatir engko suwe-suwe ya didaku karo negara liya. Iso uga punah. Dadi ini acara halal bihalal punika mboten ritual agami Islam. Tapi niku budayane wong Islam. Yo islami. Islami dalam arti sesuai karo ajaran Islam. Wong ning acara halal bihalal niku intine nomor siji niku saling memaafkan. Wal afina aninnas. Dadosé tanda-tandane wong sing mutakin punika kudu dadi pemaaf. Tapi nak rumangsa keliru, rumangsa salah. Waladzina idza fa'alu fahisyatan adzalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru lidzunubihim. Wong mutakin punika nak keliru salah ya aja isin njaluka ngapura. Nak perlu rakitang jenengan ora rumangsa salah, wong dianggap salah ya njaluka ngapura. Wawit biyen niku angger wong kok gelem ngaku salah, niku malah dadi sumber perdamaian, sumber tukaran. Niku mergo biasane rebutan bener. Napa rebutan bener? Lah nggih, nak sampeyan bojo lanang nyalahke bojo wedok, mesti engko bojo wedok ya genten nyalahke bojo lanang. Kowe iki wong lanang ranggunah, wong lanang kan kudu tanggung jawab, kudu nyambut gawe, kudu kerja, aja namung iso ngerjani. Sing lanang ya ngono, wong wedok iki kudu taat karo wong wedok, aja karo taat karo wong lanang, aja kakehan protes. Wong wedok kok namung protes, wong wedok kok cerewet, ngoten. Mergo saling menyalahkan kuwi awit biyen niku mesti ndadekke tukaran. Wong kuwi aja rebutan bener. Sing paling apik niku rebutan salah. Umpama niku lho, umpama. Setahun kuwi kok iso gaya kaya pas wayahe halal bihalal. Donya niki ayem tentrem lho. Ora ana wong tukaran. Nggih. Wong tukaran kuwi biasane rebutan bener. Bu anak bodho rek nggih, wantik to nggih. Ngaturaken sedaya lepat nyuwun pangapunten rumangsa salah sing kono mboten lah njenengan mboten enten salah kula sing salah ora to dik sing salah ora kowe aku sing salah mboten mas kula sing kata salah ya ora to dik sing salah kuwi aku ngono kuwi ra ya ora sida tukaran to ya ora sida tukaran paling-paling kok terus lampune dipateni terus kruntel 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 ya ngerti-ngerti ya meteng meneh ngono nah. Mergane rebutan salah. Nggih, rebutan salah. Wong kuwi nak rebutan salah malah ayem tentrem. Tapi wong nak rebutan bener niku biasane marake tukaran. Cubi umpama ustad kiai punika rasah ngegulke ngilmune, ngrumangsani kelirune, mangke rak ora ana kiai tukaran. Kiai ustad tukaran ki ya mergane biasane ngono. Senengane nacat kiai liyane. Kae iki mahroce keliru. Kae nak nerangke fikih salah. Sing kono wong rumangsa iki kiai ya ora trima. Gunten golek dalil sing kena gawe nyalahke. Akhire nak kono khutbah nyindir kene, nak kene khutbah nyindir kono. Sing dadi jamae plonga-plongo iki apa iki lho. Kiai kok malah saling menyalahkan rebutan bener. Sing apik niku rebutan salah. Nak rebutan salah. Mulane njur disimbulke tenggene halal bihalal ana simbol kupat karo lepet. Nak ngene jenengan biasane nak halal bihalal simbole kupat tok napa karo lepet? Kupat tok. Wah niku ya ora pas niku. Binjing diwahi nak nganake acara halal bihalal ki simbole kudune komplit. Ya ana kupate, ya ana le
lepeti. Kopat niku saking ngaku lepat sing salah, ngaku salah njaluk ngapura, ngaku lepat. Terus sing dijaluki ngapura, gelem ngapura, terus dosane ditilep sing rapet. Mulane digawe lepet. Lepet niku ditilep sing rapet. Dosane sedulur sing wis njaluk ngapura aja diomongke meneh, aja dieling-eling. Lah wingi kae dulurmu ning gamu wis njaluk ngapura. Wis. Lah tok ngapura, ya tok ngapura. Lah tapi tok eling-eling ya ora iso lali sak matiku tak eling-eling. Kuwi berarti durung lepet. Lepet niku ditilep sing rapet. Ya wis, ora sah diomongke meneh, ora sah dibahas meneh. Mulane simbole kupat karo lepet. Sing keliru ngaku lepat njaluk ngapura, sing dijaluki ngapura ya di ngapura sing sempurna, ditilep sing rapet ora sah diungkit-ungkit meneh. Yang lalu biarlah berlalu. Ya ngono. Lah tapi wong sampean ya ngono, tapi sakitnya tuh di sini ya ngono. Wala nak modelmu ngono ya ora pantes karo simbole. Setunggal kaitane karo njaluk ngapura karo sing aweh ngapura, sing nomor kalih niku simbol kerukunan. Nopo halal bihalal kok simbole kopat kalau repet? Maksude bojo lanang karo bojo wedok kudu rukun, kudu kompak. Ngeten. Mulane dikei simbol kopat. Kopat kuwi simbole bojo wedok. Lepet kuwi simbole bojo lanang. Mulane sampeyan delengi ning ngene sampeyan. Wong nek ana wong mangan kopat apa ana sing diunceki rak ora ana. Dikapake. Disigar, nyigare we ora malang, mujur bongkot maring pucuk. Jajal sampeyan delengi niku kopat disigar rak ya wedok. Kong guyu sampeyan apa mudeng kong guyu. Mulane simbole kopat, mangane disigar. Lha niki simbole napa wong wedok. Dan nak lepet kuwi wong lanang. Mulane ora ana kok mangan lepet kok disigar ngono kuwi ora ana. Sampeyan nantu nemu ana wong mangan lepet disigar ngono? Ya ora ana. Lepet kuwi nak mangan diuculi. Wong lanang iki pancen senenge ucul-ucul. Ya Bu, ya ora usah kaget ya Bu. Pak niki senenge ucul-ucul tapi ora iso benekke ya Bu ya. Sampe ucul, ucul wong pancen lepet mi mesti diuculi. Teng pundi-pundi mangan lepet diuculi, nak mangan kopat di sigar. Kuwi simbol bojo lanang butuh bojo wadon butuh bojo lanang. Ngoten, tidak perlu saling mengolok-olok. Wong padha butuhe kok. Nggih. Wong lanang tanpa wong wedok niku ya bingung. Injur arep piye, injur arep dikapake ngono. Isone, isone penak ya nak kompak antarane lanang karo wedok, guyub rukun. Angger wis guyub rukun iki kabeh iso diatur, ngoten. Angger wis guyub rukun kabeh iso diatur, simbole ngoten. Mulane njur nak ning nggone masjid-masjid kae dikeki simbol ya loro. Beduk karo kentongan. Nggih to? Nah, masjid ing jenengan beduk karo kentongan apa beduk tok? Beduk karo kentongan. Apa kentongan tok? Nak kentongan tok ki pos kampling. Mergo pos kampling kuwi nggonane wong lanang. Mulane simbole namung kentongan. Nak masjid kuwi ya nggone wong lanang, nggone wong wedok. Mulane simbole kentongan karo beduk. Nggih, kentongan karo beduk. Beduk kuwi simbole wong wedok. Iya, wong wedok kan kudu pasrah karo wong lanang, menut karo wong lanang. Mulane ora ana beduk dideke ora ana. Beduk mesti pasrah dituroke. Nggih to? Nak wong lanang simbole kentongan. Kentongan ora dibroke, ora kanggu. Kentongan kudu sampeyan apa mudeng. Niku simbol mulane napa arijalu qawamuna alan nisa. Arijalu ta pira-pira wong lanang iku qawamuna ayyukimuna yungfikuna. Dadi wong lanang kuwi kudu iso nyukupi kebutuhane wong wadon.
Mulane maaf niki bapak-bapak niki jenengan dadi wong lanang iki sing gagah kudu gelem nyambut gawe aja dadi pengangguran. Lah nek pengin nganggur oleh-oleh angger ora dunak ora tompo. Angger ora duwe anak karo ora duwe bojo. Nek pengin duwe anak duwe bojo ya kudu nyambut gawe. Niku perintahe Gusti Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Angge pancen wong lanang iku bisa ngedekake iso nyukupi wong wedok. Aja diwalik malah wong lanang kon nyukupi wong wedok ngoten. Sing bener kuwi saling membantu. Nggih ngoten. Niku simbule kudune ngoten niku. Lah, nalikane kula njenengan sedaya kok dikai simbol niku kabeh simbol kekompakan. Nggih. Halal bihalal punika sekaligus pesen kak dumateng kula njenengan sedaya supayane suami istri iso kompak. Mulane alhamdulillah niku halal bihalal kula termasuk sing dukung. Senajan golek ning Quran, ning hadis, ning fikih ora ana bab halal bihalal ora ana. Tapi kula seneng karo kegiatan halal bihalal. Sampeyan yo aja terus ngruneki kula. Halo padune kowe diundang ngaji kok yo aja ngur. Mboten niku. Suweneng dengan kegiatan halal bihalal niku istimewa. Halal bihalal niku istimewa. Bahkan yang tadinya itu miliknya orang Islam sekarang sudah jadi kegiatan nasional lho niku. Orang non muslim pun ikut memperingati halal bihalal. Nggih. Karena halal bihalal dianggap milik nasional. Ngoten. Mulane alhamdulillah kula seneng nek halal bihalal iki simbole kopat karo lepet. Aja simbole kok unta orang ngono kuwi ya ora pas to. Emange kene wong Arab apa piye to? Mandeng misale maaf niku, ya kula nggih cocok tapi kadang kasihan dengan yang lain. Simbole kok masjid tok til, ya aja masjid tok til to. Masjid karo digawe beduk karo kentongan. Ya kuwi kan kidok ketok ana jawane ngoten nggih. Beduk karo kentongan. Syukur dikumpliti ana gambare masjid. Wong pantese iki acara halal bihalal nyambung bar poso, kan ngoten. Lah mulane ana gambare masjid. Terus digawe simbol beduk kentongan, simbol kompak suami istri. Kei lepet karo kopak ya sama simbol suami istri. Tapi sekaligus kopat lepet mboten namung sekedar simbol suami istri, simbol dermawan. Nggih, simbol loman. Mulane simbole napa kopat. Niku enak dipangan. Dipangan lawuhe nganggo duduh yo enak, dipangan garingan yo enak. Nganti dikai kluban dislempitke jerone yo tetep enak. Mung biyen anjenengi rada ora enak ngotone. Ngene jenengan nggih enten model kopat dibelah terus jerone diseni toge. Kula jenengi nganti elek men. Lah kula sing seneng niku ternyata niku nggih pengamalan dari Al-Qur'an. Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wadh-dharra'i. Dados kula jenengan sedaya punika ken dermawan mau menginfakkan apa yang kita miliki baik dalam keadaan rezeki lancar maupun sulit. Dadi wong kuwi aja medit medit. Aja medit medit lumana. Basinna wala wala yamna kaqillatuhu basin nawala wala yamna kaqillatuhu fakullu masadda faqron fahuwa mahmudu fakullu masadda faqron fahuwa mahmudu sholli. Basinna wala wala yamna kaqillatuhu. Basi nyebaro sapa sira.
istilah nyebar niku berarti barangnya gede napa ali? Gede, nak gede glundung gitu jenenge. Nak cilik niku bathi nyebar, disebar niku kayak nyebar gabah, nyebar pasir ngene iku. Bathina wala basi nyebaro sapa sira ana wala ing paweweh pemberian. Wala yamnak lan aja nyegati ka ing sira apa kilatuhu sidike nawal. Niki dilikke kula jenengan sedaya. Nak arep sedekah ki aja ngenteni ikhlas ya aja ngenteni akeh. Isone aweh sithik ya ora apa-apa, sing penting latihan aweh. Jenengan arep sedekah ki aja ngeten, wah aku sedekah, aku ketok urung ikhlas sok tiwas sedekah ora ikhlas, luwung sesuk we nak wis iso ikhlas. Lah kapan lehmu arep iso ikhlas wong sedekah ora tahu kok. Sing bener niku sedekah dhisik, rakitan ora ikhlas. Sesuk sedekah meneh, rakitan ora patek ikhlas. Sesuk sedekah meneh rodok ikhlas. Sesuk sedekah meneh dadi ikhlas. Ya sangka sithik to. Kaya jenengan mbiyen lahir apa ya langsung gedhe ra ya ora to. Jenengan ki lahir ngoten iki maune ki ya meteng-meteng suwe-suwe mengkurep suwe-suwe iso andan-andan suwe-suwe yo mlayu sangka sithik nggih ngoten. Sedekah nggih ngoten. Sedekah ra kudu akeh kok, sithik ra apa-apa, sithik ra apa. Jenengan mboten usah isin. Kenapa? Fakullu ma sadda fakron, fakullu ma krono sedune utawi saben-saben perkara sadda kang buntu apa ma al fakro ing kebutuhan fahuwa mongko utai kullu ma sadda iku mahmudun dipuji. Dadi jenengan niku nak arek sedekah kula warai carane sak isoni. Iso sedekah sithik ora apa-apa, iso rada akeh ya ora apa-apa. Sedekah apik alhamdulillah, sedekah elek ya luweh. Kancane iso sedekah gedang jenengan sedekah kerupuk ya ben. Sampeyan kancane iso sedekah kerupuk, sampeyan namung iso sedekah ciriping ya ora apa-apa. Sing penting sedekah. Mergane napa? Fakullu ma sadda fakron fahuwa mahmudun. Sedekah dalam bentuk apapun itu pasti dipuji. Ngoten. Ya kados jenengan ngoten niku lah. Jenengan nak kira-kira ku duwe wit pelem panen ngoten niku nggih sedekah nak iso ki ya sing gedhe-gedhe, sing mulus-mulus. Niku sing disedekahke. Yo iman to, Pak. Kuwi ki ya matoke ya didol. Wong aku ya butuh tuku gelang, anakku ya butuh SPP, aku ya pengen tuku klambi anyar. Sing disedekahke ya sing cilik-cilik karo sing korek. Oleh napa mboten? Oleh. Ora apa-apa. Bagine jenengan cilik korek didol ora payu, tapi dikeke tanggane sampeyan suweneng wis ngalem-ngalem alhamdulillah tanggoku kok loman ya. Panen iki aku digaei peleme rakitang korek. Korek ya ora apa-apa wong sing dipangan ya daginge ora kulite wae kok. Mulane ora apa-apa ngoten. Sing dikeki ya suweneng. Tapi kula percaya nek jenengan nggih mboten sing korek nggih. Sing dikeki ya mesti sing gedhe, sing mulus, tapi sing pecah. Ya tapi kan gedhe mulus, pecah. Lah pecah sedekah pelem pecah apa rento, Pak? Ya entuk napa rento. Ora apa-apa. Fakullu ma sadda fakrun fa huwa mahmudun. Jenengan sedekah sing penting sing dikeki iki iso nggunakke itu masih tetap berpahala dan dipuji. Wah ya pelem gedhi-gedhi pecah keke tanggane. Tanggane ya cung jempol. Alhamdulillah tanggoku kok pengerten loman. Pancen aku kuwi bar tuku timun, bar tuku nanas, bar tuku bengkoang karo wis gawe sambel, encen ijek kurang peleme. Ya alhamdulillah kaya pelem wis dipecahke sisan. Kan gedhe wis dipecahke. Wong utawa mengko ya tak onceki, ya tak pecah-pecah. Dadi ora apa-apa, sampeyan sedekah ngoten niku oleh mawon. Sing penting kula njenengan sedaya aja nganti ora sida sedekah mergo isin karo sitike. Kono 100.000 ya. Aduh, nggonku 50 ra sida wis isin. Ya ora apa-apa, 50 kekke. 50.000 lah nggonku 20 isin. Dikantong ngene aja kekke. Lah aku ngarep ngetokke 20 ora ono, aku duweni namung
iki pati murah niki. Ya ora apa-apa lah, pati murah ya ditokke. Ngoten fakullu masadda fakron fahuwa mahmudun. Ngoten. Mulane sampeyan delingi nika, nak wayah bodho sawal. Jenengan semerep kopat, ndak gedene ndak padha. Ya ora kula delengi ana sing wedin jebubuk ngoten nggih enten. Enten sing kopat niku rada mingkup cilik. Ana sing cilik-cilik, tenan niku ya ana. Kuwi asline niku ora mergo medhit, tapi mergo janure cilik-cilik. Ngono. Ndak arep tuku sing gedhe iman, iman. Ya ora apa-apa, oleh, oleh. Ya terus sekali lagi aja nganti gara-gara arek awes sithik ora sida. Dileksanake. Fakullu masadda fakron fahuwa mahmudun. Nggih ngoten. Sedekah ora kudu akeh. Sithik sing penting dilatih riyen. Nggih ngoten. Lah iki sampeyan terus, yes, aku entuk dalil yen nawani arek sedekah sithik ya. Ya ora apa-apa. Wong niku pancen dasare ngoten nggih. Syukur sedekah iso akeh, sithik ora apa-apa. Mangke suwe-suwe iso dadi akeh. Wong kabeh niku mergo namung mapanku lino. Ngaji nggih ngoten, ora kudu akeh, sithik ya ora apa-apa. Ngoten wae iki pun jam 11 ngoten nggih. Kalih Timotimut ingkang nderek ngaji wonten ngen kula mriki, kula suwun ditata atine nggih. Wis aduh-aduh tekan mriki nak dereng rampung dungane kula ampun wangsul rumiyin. Punika nyuwun donga barokah saking Mas Kyai Haji Abdurrahim Genting. Mas Kyai Abdurrahim Genting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ya Allah, dengar rutu pejenengan sahabat Kanjeng Nabi Muhammad SAW, para masyarakat prajurit jenderal Roan, sedaya ini sedaya ingkang sami ngiraken jadah manakib dari punika Allah paring ngabulaken hajatipun, utama selamat sehat kata rezekine pun ingkang barokah jauh sedaya saking wabah virus corona. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika minan nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa salata rizqan wasan halalan thayyibah rizqan wasan halalan thayyibah rizqan wasan halalan thayyibah wa salaka amalan taqabbalan hasanah wa rahmatan ya arhamar rahimin rabbana fina wa li walidayya wa huma kama rabbayani saghira rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa ja'alna lil muttaqina imama rabbana zalamna anfusana wa illam tawfirana wa tarhamna la nakunanna minal khasirin rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tadfa'u bi anna ta'ana wa ta'una ya man idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Hu, ya Hu, ya Hu. Ya man la ilaha illahu ya anta, ya anta, ya anta. Ya man la anta illa anta, anta la wajina wa huwa jaman hadara fi majlisina hadha. Ya Allah, jenengan oleh mangertosi napa sing tetes hajate tiang-tiang ingkang dari mujadah menikah. Ya Allah, mungkin jenengan makbulakan sedaya hajatipun. Ya Allah, ampun jenengan tinggalakan sinten kemawon ingkang dari mujadah menikah. Ya Allah, ingkang tasih kathah dosa
mungkin jenengan ngapura ingkang tasih seneng lakon Allah, mungkin jenengan rubah dados seneng lakon ingkang sae ya Allah. Ingkang sami tasih kedah kulitan utang, mungkin ingkang sakit ngawur ya Allah. Ingkang sami dagang, mungkin jenengan larisaken ya Allah. Ingkang ngadepi masalah, mungkin jenengan rampungaken ya Allah. Ingkang tasih jomblo-jomblo, mungkin jenengan temaken jodhonipun ya Allah. Ingkang fakir-fakir jenengan sugihaken ya Allah. Ingkang tasih angel ngibadah jenengan gambelake kuat serget ibadah ya Allah. Ya muhawilal ahwal, ya muhawilal ahwal, ya muhawilal ahwal, ya muhawilal ahwal. Duh zat ingkang moho mbulak balik ake tingkah laku, mugi tingkah laku ni sinten kemawon ingkang derek mujadah ya Allah. Ingkang kirang prayogi enggal jenengan tentusi supatas luweh sae ya Allah. Fahakada nasita ilama angkosota tangko beldana ya robbal alamin al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Aku lu kalau hada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.